Wayang titik. Ya. Jos. Jos. Gue di keprimen. Oh buntung. Oh ora pas. Jos. Jaluk apa? Ya. Oh wis. Oh wis goblok. Si goblok siapa sih goblok? Si goblok siapa? Pendula si goblok. Ya pendula sing ordo adus. Ambene wedhus. Sing semangat, ayo. Olah tul. Kon ngendang malah jogedan. Kok buntung? Ora moni ya. Ora ki anu Oh, terima. Kon metu cekelin mik. Kon nyanyi. Ya kon romet. Kon kromet kaya wong kentir. Kon romet. Kayak wong gogem.